Perwakilan kembali kita antarkan bareng teman-teman Asena. Untuk teman-teman dari sahabat Esmoni juga, selamat siang, selamat datang. Hey! Spesial untuk Bapak Mariono Basubio, Pak Joko, Mas Febrio yang di sana juga. Terus kelingan manis kemuyone tresno lan kasih sayangi karepatiku lakon dadi bojone. Bojo nanging aku wis kadung tresno ana longaso rasane ngati sok kapan gonku aklakon melu duweni hanya sebuah lagu. Ayo kita ke depan. Ayo matur separuh, mohon izin masuk ke Kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula dicampur es teh, durung rondo kok mekeh-mekeh. Ini saya lewati dulu. Hei. Ayo kesana gak apa-apa wis. Wis kadung medun. Mbak Intan mohon izin. Hei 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 hei. Sumpah ning bati. Hei hei. Ini naik ya, naik ya. Naik aja. Bareng. Oke, sebentar. Pak Sus. Apa? Oh iya. Wis duwe bojo, ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Matur sembah nuwun, yo kembali ke asal. Sumpah ning bati. Matur sembah thank you. Amin sewu Bapak. Lho. Ora bakal lurukan. Ya. Rasane senajan tilat tak anteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ana longso rasane ngati kapan gonku aklakon melu duweni bojomu tak silih yen ra penak tak baleki bojomu tak silih yen konangan risukone dhewe yo. Oke 24 lagu sudah.